Wis mari sangkut bensin entek pisan. Songkro. Melase wong iki. Kancane wis saras-sarasen koyo mburi. Semangat, semangat. Ayo terus. Ayo lawan jak di sini jak. Dendang ayo. Yo, tak surung. Ya terus. Darang ya darang. Darang ya darang. Kadang apa jok lo. Yo. Delok nuang kae lho, gentayangan, gentayangan. Pelayangan pedot. Wis males kata wong iki. Semari keputane sangkut tuh alah. Ayo ayo, ndang balik. Sik. Tak mengi. Karo mana? Jak panas. Oh, Anis Saiman iki. Bener aku wis mang mancal kemul. Heeh. Cek lawanmu gara-gara ya. Gak turu penak-penak malah ngintik ya. Kon prai wis dikai tanda petir mangkare. Mosok sih kurang gaji 3.500. 4.000 ha? Kurang. Dan Wong nom. budal ae. Wong nom iki butuh akeh iki. Sumber wae yo bojo remuk. Malaysia, Malaysia. Tak soro-sorone ning omah sik sorone Malaysia. Ya. Ayo wis mlaku. Laku. Songkro iki. Ya, Saiman laku. Kok nang YouTube, Rek? Malaysia kok kentekan bensin. Wong endi? Nek wong Jawa Timur. Wong etan-etanan pinggiretan ki. Ayo diwasi uang iki. Jatuh kok bingung wong diwasi wong gak bingung. Wong kadang diwasi wong salah. Aki. Kurang sithik ya. Nah, kok ngomong-ngomong lampune mati. Ora ngono nek aku sampean iki aku gak ngombe kopi. Oh, itu gaya aja, gimana aja. Berapa saja dulu? 10 menit iki, Jok. Ayo mumpung menisak nek kesel ya. Wah, biasa entek ndak dijual lah. Malaysia kentekan bensin. Loh, ini kok ngono ya?